Singaran. Siapa encang ayo? Suci Laras. Nah, bener. Suci Laras. Kok kata orang kelingan? Dadi kun ku beli obat kono nang. Senangku bakal sing arep dikawin anake bapane dudu anake mboke. Kun ku konene beli bermasalah. Yang bermasalah bu beli gak usah tak putusakan gini Pak. Aduh, Dewi Paramita harus tak putusakan terus kulane ya harus batu janji kalau Suci Laras singaran menyelesaikan masalah turung bakal menyelesaikan itu aja sepihak. Kira-kira kedua belah pihak diselesaikan oleh anak kata sepakat bakal diselesaikan sepihak oleh timbule ruwet. Oh. tapi seujare Suci Laras ini harus tanggung jawab perkara ramane ki calon mertua ki wis urusannya kula aku Nonon yari kita wong tua mau weru berese weru baguse beli weru ning ruwete lamun pilihane senang Suci Laras ya kun mas syukur bakja kumayangan nang pribasane kita wong ngomong genting tanana pegot rob tanana surut jare ki dalang kira-kira sing ngado ginawi parek sing parek dirapetakan sedikit bicara banyak kerja leres waktu sing orang izinakan Lim Ulang saiki Umar bakal tak tinggal arep pangkat kan ki. kita sekeluarga wis ngundangi sedulur kabeh cuman siji sing durung tak undang ki siapa ku nurut Pak Rambatan Wetan kubu seese sampean ora oh si wadon kah Ibu Hajatumiah rada ganjen aku nek sampean ya kumaku nereang iya tak undang kananang ya bener Pak sing nembetas tuku gamelan iya waduh ayo aja ketelayatan ayo nang mangkat ning calon besan ya mangga dapat tengah jam calon aja ketambuhan besan sing bakal teka mangkat Ayo nang. ayuan ngarep Oh, dari wong tua. Kerukir gambar watu wilana pisan kayak kaca Bapak panitia sarang mama cap kewene kedik ora lali sarang mama kuwong Sleman loreng kedik mimit cap kawe aja lali sarang mimit tawe sekedik tunggak jatine pesarean nyandang sing model lapang mimit tawes mimit totot sareng mame totot gede minangkane sing duwe bos bata merah dewek najan dilali-lali nan ora lali dilelipur ora kelipur tambah lawas jadi gilir gumantine awan kelawan yen awan kesorot dening sinare sang surya
Uga nyen bengi kesorot dening sinare sang rembulan kang keemasan. Kaya-kaya bisa anggugah perasaan isun nyai tumpek waktu saat saiki. Jareng basane urip lagi nglakoni seneng nanging kurang bunga. Senenge isun ora kurang sandang kelawan kangen. Sing mantak kanggo kurang bunga kelawan batine isun nyagang tumpek. Iwal kejaba masalah rumah tangga. Isun ketemu jodoh kelawan Kang Mas Buddha Sampara. Jujur tak akui rumah tangga kelawan Kang Mas Buddha Samparan ora kurang sandang kelawan papa. Tapi bener saujare omongane wong tua, nyen bae harta dudu jaminan kanggo urip bahagia. Bukti kelawan kenyataan sing dijalanakan sing dilakoni kelawan nyageng tumpak waktu saat saiki. Bagian laki wong sugi uma gedong gelang gremembyong, tapi kaya-kayane batine suruh yaitu apa bener sing aran pribasa jareng basane udan barat campur angin edan keparat gaya masih mending laki sing dingin. Nasib umat cilik pesalatan najan ada di juk-juk si mangsa urungan mamaku slemangan mimi tawe seketi di jalo iman sayang. lir ibarat kehidupan isun nyageng tumpek kayak kelingan manuk ning sejerone sangkar emas. Najan kurungane bagus, najan kurungane mewah, tapi ora bahagia karena laka kebebasan. Kayak tertekan uripe isun nyageng tumpek. Tapi dakat semono singaran wong wadon ora duweni daya lan upaya mandi kepalang basah apa maning bakal wis kelingan ning keturunan kaya denenok Dewi Paramita bocah wis ngumpak masa remaja butuhaken kasih sayang lawan wong tua lanang. Senajana bapak kandungnya wis laga ning alam dunya. Menawa bae bapak temon bisa nyayangi setulus hati. Sebab impian lan tumpuhannya nyageng tumpak waktu saat saya ketelan rambut berintik andan-andanan pikir untik kulen lagi kedanan mimito wis serang mimito topeng gedik sing duwe batu merah dewe mama itu tete gedik sampun sok lamun sok kadang-kadang ngenes bakal wis kelingan waktu bae lagi nembet ditinggal mati kenang bapane bocah bakal jaluk jajan sampai nangis karena nyai tumpek orang duit
sampai dilawani dagang serabi ning tiap tontonan. Jare dewek pengen gedekaken anak, pengen nyenengaken anak. Tapi syukur alhamdulillah, senajan batin tersiksa sekian uripe nyagang tumpak rasa senang. Uripe Dewi Paramita orang kaya mau kaya benget. Jaring basane wareg mangan wareg jajan. Sebab lakine nyagang tumpak wong sugih. Sawai bae sampai hektaran. Ya Allah Gusti, bakal wis kelingan kayak kene. Jaring basane maju kepala ya mundur wi. Cilok digawe pusing kok pusing awake kering. Mamaku Sleman lo mimit awes mimit totot kedik mame totot minangka sing duwe bos bata merah dewek sampun lamun. Waktu ki Nyai tumpak jari basane gede gunung sik masih gede atina nyagang tumpak. Waktu kian delat maning arep memantu Dewi Paramita bakal ketemu jodok lawan kacung Jakatarun. Ya senajana wong pada bae beli duwene jare kasingaran jodoh pati rejeki blai iku dudu ananing tangan manusia melainkan ning tangane sing maha kuasa. Najan pada bae wong beli duwene nawa bae besok wis rumah tangga nemoni milik sing gede, nemoni kesuksesan mekayane ketemu karo dalane ning sandang lan pangan. Aduh wong arep memantu pikiran pusing sirah. Segala-gala apa maning kudu dimek dewek. Ya yen mah daripada pikiran pusing daripada pikiran mangmung priwen teh teteh. Sing direngganis kesuwun Ibu Mayor Ibu Kuwu kesuwun. Aku bakal wis kelingan kenang boyangane, kelingan kenang tembange Rabiriang. Sampun ngolo Kakang Mas. Ampura sedurungannya Kakang ya Mas. Kakampura no. Sebaliknya karena Kakang lagi ngerasa kena bahagia ning dina kieu. Karena dina kieu merupakan dina momen sing paling terindah wong ayu. Bener. Kanok gambang sing Semarange dirampak ning pojok ya wong ayu. Konon ya. Sumangga Mas. Sleman sarang mamacap gawe Sleman lorek geding sarang mimi tawe segeding.
Bapak panitia yang kedik sing dijaluk eman sayang Mas lawase eman sayang saumure Mimi totot Mama totot sing duwe bos bata merah Mamaku Sleman Lor Mamaku Sleman Lor dewek kang ditembangi Bapak panitia dewek minangkene kang ngormati yen eman katone mane yen sayang ma bapak panitia katone sayang bapak panitia ibu panitia bapak RW bapak RT nek kedik bapak panitia sing hormati Kang Mas Buddha Sampara Priwe Rayi sedurungan jaluk ampura ya Kang Mas Nyai Tumpe bok menawa gawe kecewa gawe kesel ning hati sanubarine sampe perasaan sing awit kita kawin karo sira durung pernah gawe kecewa durung pernah nyakiti ning perasaane wong lanang wong wadon kang sulistianing warni pilihan ati belahan jiwa ya ihwal sira senajan rumah tangga wis ketemu ning pada tuane tapi beli tepung kiri marang Kakang Buddha Samparan sirake pengabdiane ning Kakang luwih-luwih Rayi aku sepatu dek kayak Kakang dewek ngrasakna khawatir kurang perhatian lan kurang kasih sayang kelawan Rayi Kang Mas wis tak anggap cukup perhatian lan kasih sayangnya sampean kelawan Nyageng Tumpek tapi kula khawatir Kang Mas sing arane wong kualonan jare kasa alus-alusane godong waru kasap bliwuru kula kuwatir Kang Mas bokatan kaya dene Dewi Paramita gawe kesel gawe ulah karo sampean sing gede pangapurane ya Kang Mas ya Tumpek gula pribasane wong kandah bakal demen ning emboke kuduk demen ning anake syukur Kang Mas karena sirane wis gawe seneng wis gawe bahagia Kakang gaya kudu eman sayang ning anake sira Rayi Dadi ya wadon kang sejati bisa bakti karo laki ora bakal suraya janji ora bakal suraya janji gawe eman maningan senajananya itu pekan pada Kang Mas demening bapane ya kudu demening anake ya kudu kayang konon Rayi mulane beli tak anggap anak walon suci larangan Kang Mas tak anggap anak kandung lahir kelawan batin mbok sambung bapak sambung bukti lan kenyataan ya kasih sayangnya Kakang Buddha Samparan kelawan keturunan Dewi Paramita bener dinakian bakal buktekaken Rayi maksudnya pripun sampean apa sirak alem apa sih dina kieu iki dina sing paling becik momen sing paling terindah perkawinan anaknya kita iya wong lu pengantin kembar
kembar kini Pengantin kembar ya Kang. dadi majikan. Aduh, Kang Mas budak kesamparan. Masa iya momen sing indah, momen sing ditunggu-tunggu kongkon klalen konon. Hari sing sebenarnya nanya itu empok sing mau lagi pikiran Kang Mas mandak gegere ning Pakuan bahwasane bakal anak pengantin kembar Kang Mas. Pakuwon bakal dadi gegerean dari wong sejagat. Bener. Budas amparan wong sugi-sugi Pakuwon. Sekali ajatan ngawinaken loro-loroan. Loro ya Kang Mas. Wadon kabeh. Kaya-kaya rasa senang rasa bunga mani pikiran bapak alapin sing pulang pareng rasa senang rasa bunga ning pikiran ning pikiran Raye Pribe. wong Pakuwon ning dinakien lagi digawe geger. Arak-arakan pengantin lanang kelawan pengantin wadon. Anake sira kelawan anake isun kini lagi dijejer pasang. Iya. Coreng basane hamba rakyat singaraning Pakuwon supaya ngaweruhi Bener Kang Mas. bawasanane dinakin kawene wong sugih. Undangane bisa cempleng-cempleng raya. Tangga desa, tangga negara, bahkan sampai mancanegara kundang ning kakak. Iya Kang Mas. Sing tak jaluk lawannya itu pek sampean aja pilih kasih ya Kang Mas. Bakal Sing adil sampean karo keturunan. Sebab sing aran jareka, sing aran anak itu merupakan sempalan yang awak. aja watir ya nak ya. Kakang bakal luwih adil. Kakang beli bakal emban cinde emban ciata. Anake sun anake sira ya anake sun. Ngomong-ngomong persiapannya wis tekan ngentik wis beres kabeh durung Kang. Delat maning kini raya. Oh, delat maning. Delat maning bakal teka penganten. Arak-arakan. Wis diubeng-ubengaken. Masya Allah. Hore! Para pengiring, Bapak panitia dewek minangkane kang hormati sareng mama cap gawe gede mimit cap gawe gede kang nyakseni mama Gus Reman Lor mimit awes mimit totot mama totot teh gede sing duwe Gus batang merah kabeh para pengiring, manjinge pengantin lanang karo pengantin wadon ning tempat pelaminan diiring karo lagune pengantin baru. Cocok. Hut hut hore. Bocah kokon minggir, bocah kokon minggir. Bapak Irin sing duwe wilayah Sleman Kidul kokon melu ngiring Pak Waris. sebagai tim keamanan. Sing Mas Putra Liman Jayane melu ngiring. Lan hak waris sing Ajung Jakarta Tarun melu ngiring ayo. wadon lan lan Ayo pengantinnya mau tudung arep ngiring ayo. simpangan Hore! Hose. Bapak Kudukis, Ibu Suci larang aja Kumila. pisan Mas. Ayo diajak Bapak Kudukis, Ibu Kumila. Kokon minggir bocah kokon minggir. Sedulur tua Kang Wariem Jalan. kokon melu ngiring. Terus. Oh, pengantin kembar. Oh, besan. Hose. Bapak Irin kokon melu ngiring. Hari anak kita nih penting Sing pengantin duwe siji. Sleman Kidul. pengantin Dewi baru Masya Allah. pengantin baru pada setuju Hose. Bapak Kudukis, Mimi Kumila, masyarakat Sleman Lor. Kang Wariem. Asik. Ayo muter pengantinnya muter. Sorak. Hose. Senang rehan.
pengantinnya terus diri. Oi, Muter pengantin muter. Besane salaman besane. Besane salaman besane salaman. Pengiringnya ke Pengantin muter muter. Tukang masak, ang waryem kok melu miring pengantin. Ang kasina, baiti. Payung pengantin payung ini. Ajarin jaman baik ang waryem. Wadon Dewi. Oh, baik. Dipayungi ipet. Masa Allah pengiringnya pirang. Ayo terus, maju maju maju. Ayo, pengantin maju. Bapak Iring. Karoso